Sedap. Magone ning sikil. Bisa mbok keplak. Lah ya aku dulu
Songgone bener. Iya. Di jero. Di sundung. Wis dalan. Musa kowe. Ora melu aku lah. Hei. Heh, kowe ngangkat bareng sapa? Aku gawa motor dhewe. Kowe rene pagi tak gojekno. Ya motor. Lah ya lho motor. Kan kuncine tak gawa aku. Mbok apa? Iya. Ya wis aku. Wangane bulan. Kok kancam iki 250. Ya, ayo. Wis. Ora.
Sadirun. Dicepi bojone pas malah juga kes ya. Banyak apa? Orang malak-malak. Balik nih. Balik nih. Ibu ini lho Pak Darman. Doa ahli Pak. Wah, tani tumpung kakek nih. Weh, piye? Tak gampang. Gini. Bola Sokidah. Sokidah halele. Ya iya kok. Gini lho bola. Apa? Bacaan. Mancing ora. Mancing. Lorok bu. Tambahnya apa ya? Hele. Lorok pen. Solo kali. Waktu cuma. Apa saja? Bisa ora balik yo. Masa tak. Kowe wis nopo bayaran? Bayar nek mulai. Kowe aja. Kali iki kowe trauma iki nak. Aku lho iki kena tenanan. Bapak dia ora ngene. Ayo. Ya, sih bayarannya larang. Ojo dipotong reko. Iblis, uyang kowe, luwih tuh, udah pasar malam kowe. Ono kabeh nek pasar malam ae. Pasar malam luwih enak. Aja dilek nyok-nyok. Lah ditekoki. Goblok pelet iki. Siap.
Ya, lagi mau apa? Ora. Hei, ono petis-petis sini ta ora? Ya ono asin ono. Aku bar mangan sebelah level 1 kok iki piye, Boy? Level 1. Asin. Karo ta ora? Ayo. Halo, halo. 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 Pula we. Busuk we. Halo, halo. Diakrek kok iki pelajaran jangan. Diakrek. Aku ngempet. Mie Mie sapa sing golek? Itu Mie sing dadi. Iki apa nek mie? Mie. Wis gede to. Awet biyen yo mie. Keri. Aku udah kenapa? Dong ana sing dioman. Duh, lah sing di omah kene loro didungakno. Wes nanggap barongan awake dhewe iki lho. Ora barenganku kuwi Pak Darman. Oke, sampai ini lah. Aku ora roh, yakin ora roh. Ora. Yakin ora roh. Yakin ora roh. Ya wis antara wong loro kuwi wis. Alah aku wis. Apa iki? Sing di omah jenenge sinten, Bu? Namine simpen. Simpen, sinten? Lah ya sinten? Simpen, Bu. Hah? Asmanipun sinten? Bayro. Ya ora aku lho jenenge Bayro. Kuwe kumale. Ya ono kowe. Ono. Angel tuturan. Namine simpen, Bu. Hah? Salah. Salah piye? Naminipun sinten? Bayrun. Mangkat bareng ora ora kowe iki. Aku iki lho kumpul. Omonganem sing kuale. Masa aku ale. Ya jadi piye harusnya? Asmanipun sinten? Bayrun. Bayaran piro le? Bayaran piro? Foto selawe. Tak potong selawe duwi jendas. Selawe ra. Ya. Wis ada bunyi 150. Aja diomong. Ah, sinten, Bu? Hah? Bu Susanti. Ora. Aku ora kenal kowe. Lah aku mrene iki lho lagi bisa. Ngono ya gua kuwi. Iki acara apa? Ya takok. Acara apa, Bu? Oh, Bu Susanti disunat. Anake. Anaknya duwe anak Bu Susanti. Kok angel, Bu? Anake khusus ati. Iya ya, Mbak. Oh, angel. Hah? Bener kowe bakal makro promo kamu. Roh. Cangkemmu asal. Ayo. Ya, tak dengakno. Selamat menempuh bentuk baru. Bentuk apa? Bentuk baru. Lah sunat iki lho, Le. Wis kan di helm. Wis di helm. Dadi ora duwe. Ora didol. Pakano kucing. Maksudnya mepet. Ya, tak dengakno. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa ya. Iki ora. Tak dengakno dulu. Ora koyo ngono kuwi Arab. Arab. Ini lulusan pondok ya, tak marah. Pondok Bersalin. Dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arab ya? Ora direken. Bismillahirrahmanirrahim. Arab ya? Arab. Alif
Leru terus kowe. Iki sing keplak munjuk. Jare ora. Ora kuwi. Ya piye? Duwe kuwi lho. Arab sing dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma inna sallallahu salamatan fitin. Amin. Wa bi'atan bijasati yajatan fi ilmi. Wa barakatan fi rizqi wa tabatan wa bil maut. Wa rahmatan indal maut wa barakatan dan maut. Allahumma min alina syakaratul maut. Wa najatan nanar. Wa afan lisan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa la tuzigh innaka tawwab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaya kodrak kowe kodrak. Kodrak kowe. Kodrak. Kene lho le. Alah, ning pondok yo sedina sewengi. Bayar piro? 250. Pondok ngene. Hah? Ayo tahun. Jangan lupa. Ora, ini penjara le 2 tahun le. Ya. Sampai. Saya pajak mari. Wali gage.